kesempatan. Iki ngono perbuatanmu mas. Masa? Buat mengkucil kok kowe lakumu. Mulai seneng gawe wong turu. Radioe mangko kowe nesu. Paham dan yang main jarum super. Ayo sini sayang, sini. Ini bujang sunatnya ini. Sini. Yo cah ayu, bojoku sing ayu dewe. Dewe, yen omong ono, apa sing kok kepingini? Kena tak turuti. Sing kapingini, sing gampang-gampang. Janji kudu keturut wajah. Aku pengen pentol, si anak androking. Aku pengen pentol, si kabel androking. Aku pengen pentol androk, si anak mini. Kowe pengen pentol cah? Sing kabel androking mas, Kowe pengen pentol? sing anak androking. Kowe pengen pentol? Sing anak isini. Kenapa sayang? Wajah. Mau kasih sayang? Oh, terima kasih. Yo cah ayu, bojoku sing ayu dewe. Yen omong ono, apa sing kok kepingini? Kendak tak turuti. Sing kapengini, sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan. Aku pengen pentol, sing anake junge. Aku pengen pentol, sing gabel urate. Aku pengen pentol. Sing ake emine. Aku kan nangis lagi. Kowe pengen pentol? Anak anjoke, Kowe pengen pentol deh? sing gabel anjoke. Kowe pengen pentol? Si putih emine. Kowe pengen pentol, sing gabel anjoke. Kowe pengen pentol? Si anak androke, terima kasih banyak. Kowe pengen pentol? Yo, si ake emine. Jayanti Keke yang tadi belum ya. Terima kasih ini bos jarum pentol.